Ngeten iki nggih Mbak Sela. Mbak Sela nggih. Mangke lek pun cucul pun damel celana ngoten nggih benten malih ngoten. Tambah nggawa arit karo pacul benten malih ngoten. Nggih sawetawis sekap kegujengan kalih Kanjeng kadang kula saking Laladan Slahung nggih nika panjenengan Mbak Sela utawi slamet terus niku nggih cekap mawon rumiyin nggih. Dadi nepangaken malih panjenenganipun Bu Mimi nika saking Laladan Duri. Mbok bilih niku badhe ngrasakaken Bu Mimi saged hubungan kalih kula mawon. Ugi nggih kersane napa mangke pokoke apa kitanan napa mitoni niku badhe ngersakne Bu Mami niku mengke Mimi niku langsung teng kula. Sampun pensiun. Jadi panjenengan Bunda Mimi niku aja njaluk Mimi lho tapi nggih aja njaluk Mimi niku mumpurna statusipun niku guru ngaten pengajar. Nah kalau lajengaken nggih menika panjenengan Bunda kula Kristi saking Laladan Slaung juga nggih menika ingkang kawastan membres. Jadi membres nika. Jadi Bu Kristin alias membres. Nggih. Kalau jenengan malih nggih menika ingkang sisih ler piyambak menika nggih kadang kula saking Laladan Jambon Bu nggih. Nggih saking Laladan Jambon. Nika mbok bilih badhe ngersakaken napa pripun mangke saged. Nggih. Mbot menika pabrike sinden ingkang terdidik. Sandas benten kalian kula sinden abyakan niki namungan. Wis sami mawon. Pak Manto nderek glade Pak. Pau kathah ingkang salah. Ndruwedhek kula saestu niki masa pengendange biasane sanes. Nggih mboten napa pancen nggih sedaya niku sisih ajar dadi nggih. Ajar nang yo kok nek Pak Manto niku wis hari-hari wis kaya ngono kae. Nek alhamdulillah niku nggih. Malah kleresan kalian sekolah nggih Pak Nawi Klen. Nek wae dikendangi panjenengan bawa dalang Manto yo puinak ngoten tapi yo. Nek nek sindene sini iki kerep bledeni. Nggih pembonang kula niku rada tlunyur ngoten. Dadi nggih alhamdulillah niku nggih rada disetir niku nek nggih dasare gamelane pancen nggih saking anu lho. Saking Solo tok. Jadi saking Solo tok gamelane niki pramelaten nggih saged sae ngoten. Wis sawetawis kegujengan kalih kadang-kadang Ibu Seniwati ugi kadang-kadang mulya laras saking Laladan Karangpadian. Menika nggih kanggo ngedem suasana kalajengan apa? Eling-eling pasmon nggih kalajengaken eling-eling pasmon. Sumangga wekdal kawula aturaken nuwun. Ada panas ada suhu. Mungkin nyuwun sewu Pak Manto. Kurang muka saya. Hapus.